delok iwak wokeh senenge. Kaya delok bidadari surga teko wae. Arep tak panen du iwakku. Wis tak meneng engko bengi dijaring iki. Urip penake kok ngene, nyapu bingung. Gawe santai ae. Minta apa, minta apa, minta apa. Amin. Duh, minta nggak? Karono kan? Dong, tak omongi. Tapi aja omong gambul ya. Nyapa? Sambel maling kok. Ora, ngisi ini, Cuk. Ngejak ngopi ra bayar. Mosok luwih nemene Pak RT. Ngejak mangan sego betul to, lawe, usus, ndok, rambayar lho. Masa to? Loh, sekelas Pak RT wi mangan sego pincuk ra bayar. Yo, wis RT ra ngenah wae ku lho. Kowe rasane aku kok ning kene njalukmu piye? Tak usahane, tak turutane. Karepmu piye jane? Ning kene ngomong aku, ning kono ngomong aku. Karepmu piye to, Le? Jane. Karepmu piye? Ngalir ah. Tak bandem dasmu pisan kowe. Tak tau Pak RT kene. Kita bar suwe lho wong. Lah goblok. Wes nggo kene Paling kates ya. saiki bengi to. Aku bengi, santan aku. Gambul ae ngale mesti gue utangan cak. Ayo. Oh, gak ada celek kowe.